Assalamualaikum dulur. Iya, aku mau gaya umpan mancing mana sing wingi sinta. Iki gaya umpan klik neh iki ya. Wis umpane raja tega, tega ngentek-ngentek iwater. Alias tawes, tawes geprek. Iki dulur ya. Iki tak kasih tambahan iki koret-koret. Oh, masako iki. Nah. Ben gurih. Oke, erotik klik umpan raja tega ini kali ini langsung nih, dicoba ini yuk. Langsung dicoba ini kali guri kono ya, langsung dicoba teman-teman sih ya, sampai hajur memer ini telur ya, sejak lali ya, like komen share dan subscribe apa setiap apa kono pokoknya. Ini dulur ya. Ini di remet-remet hati siji. Ini dulur ya. Oke dulur, ini wis di remet-remet nih. Ini jajal sik ya. Jajal tak upil-upil iki ya. Jajal iki. Oke, karo ndelok tes sing ngene akuarium hasil pancing ini kali. Iwak tawes karo water iki yo. Jajal sik. Iyo, akeh to, mantap to, lho. Iki tes ya. Masukkan yo. Lho. Langsung sergap iku. No, lho ya to, dulur. Yo, sergap langsung to iki lho, ora umum entuk iki. Iki. Iwak tawes e. Lho. Sampai roman nggon iki lho. Ning akuarium e. Duh, ayo dulur jajal ning kali sik dulur ya. Oke, yuk jajal nih yuk. Yuk dulur jajal yuk. Jajal ning kali sik. Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, lek tambah nih. Yuk, langsung tes. Aduh, kali ini budek dulur. Roti tes yuk, testing. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Wish. Water. Water dulur. Oh, mantap. Ish. Oh, pasang mana? Duh. Oh, hasilnya kok nek akeh dari akuarium mana? Sampai kebek. Akuariume, oke. Okay? Yo, cempune nih dulur ya. Oke, dulur. Oh, mana? Oke, dulur. Cukup sekian ya. Engko hasil akhirnya tak kasih tahu ya. Oke. Oh, mumpung jam kosong gitu, dulur. Untuk oke tak bagi ya. Oke. Assalamualaikum. Dulur, jangan lupa ya. Like, comment, share dan subscribe-nya ya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dulur. Jumpa lagi maning yo.